anak nang di Mas. Kowe sumpah mobil. Ame healing. Healing. Eh, nang ngendi healinge? Ame healing golek udara sing di tanah lapang. Di tanah lapang. Hijau ya. Yeah. Hijau tanah lapang. Udah ada glu-glunya kita mau kemana ya? Gitu aja. Pasti kalian juga udah nebak lah. Nebak. Iya. Dari judul udah kelihatan kok. Iya. Benar. Dari judul nanti udah kelihatan. Oke. Okay. Tunggu nih yo. Biar mengangkat menaik. Ini lagi numpak mobil jurusan yang berbeda. Baru ini numpak mobil menaik. Nanti ini konco-konco gitu ya. Oke. Okay. Ini lagi harap ono tempur antara KSW atau KPMJB Jawa Tengah atau Jawa Barat tentang sepak bola Jawa. Jawa Tengah ini memberi konco-konco kabeh sing apa sing sing arep apa jenenge mengibarkan bendera memanggil puji-puji oh jadi puji-puji laksamana ayo wis main ikut terus oke ndak susu oke Let's go.
Pati menang posisi 0. Rara aku ora ngerti Bapak Piro. Ketahi Bapak Loro. Yo iya Bapak Loro mlebu yo kita ya. Iya kan? Oh insyaallah Bapak Loro digawe 3-0, 4-0, 5-0. Amin ya Rob, ya Rob. Amin kene sing kudu menang dini. Mati harga mati nyowo jole ra opo aja ning. Aja. Aja sing dhewe gur nyowo to. Suwon. Terus terus ikuti oke. Kalah neng ora apa-apa. Mosok juara ping 12 terus njaluk ping 13. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning tetep nang ati tetep kuwi songo juara. Wis iki fanatik wis koyo agomo soal iki kan. Yo wis ngono ki wae. Piye kalah piye iki?
kalah tetap semangat. Tetap semangat. Karena tetap di jiwa kan, tetap di hati. KSW Wali Songo. Tetap. Tok gendrangi sak pole tetap. Iya, iki jan kudu lempok iki. Kudu lempok. Langsung langsung tangane iki lho. Atas tenan iki lho. Metekel. Tangane watu iki. Wis ora daging. Atas tenan iki. Tapi tetap semangat ra apa-apa. Tetap semangat. Tahun sesuk menang. Kowe lal, yo saiki wis aku wis ngrekam akeh engko bakal ditonton sing indah sekali bari iki mangan bebek. Insyaallah. Bebek yo. Iya, itu bebek. Kita OTW pulang, guys. Iki balik omah iki. Pulang rumah. Sejutannya wis sip kan di lapangan sebegitunya euforianya. Oke. Indah. Bali yo. Bali sih.